Nah, ini teman-teman rumahnya. Oh, puniki tasih masuk ke desa Grenggeng ibu. Oh, nek sing omah riku Sing sebelah makam niku pun warna. oh batasnya makam nggih Bu. Nggih, niki tasih Tumut iya. Oh. Oh iya berarti ibune biasa apa anyaman pandan nggih. Nggih. Tapi teng mriki dadi adem nggih Bu. Nggih pancen iki ono. Iya. Nggih. Kula lewat mriki niki kan pernah tahun wingine maning dereng di apa? Dicori ya. Wingi malah wis dicor malah bagus. Iya, swadaya ya. Bu, kudu dana desa, Bu. Iya. Maka pengen dalamnya sing enak ya, kata-kata kita. Iya. Ya, kumpulan dalam ada jani. Iya. Kirain aku mau wis mlebu Wonorejo tapi tesi Grenggeng ya, Bu. Iya. Perbatasannya niki kuburan Cengap nggih. Ya, jalan pereng. Jalan pereng. Jalan pereng mangane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Nah, guys, di kesempatan kali ini saya akan mengelilingi sebuah kampung. Ini saya berada di sebuah perbatasan teman-teman antara desa Grenggeng dan Wonorejo. Saya kurang paham ini masih masuk Grenggeng atau Wonorejo ya. Nah, kita tanya-tanya. Jadi di sini ada rumah. Seperti ini sederhana ya, teman-teman. Nah, ini kondisinya rumahnya, ini rumah kata ibunya subung, jadi kosong. Puniki tasih masuk ke desa Grenggeng ibu. Oh, nek sing omah riku Sing sebelah makam niku pun warna. oh batasnya makam nggih Bu. Nggih, niki tasih Tumut iya. Oh iya berarti ibune biasa apa anyaman pandan nggih. Nggih. Tapi teng mriki dadi adem nggih Bu. Nggih pancen iki ono. Iya. Nggih. Rantingan nama. Iki kula biasa kayak niki Bu, damel-damel video melampah-melampah. Tapi teng pegunungan Bu. Iya. Oh. Biasanya pirang dinten niku dados kayak niku Bu. Hanya kali nyambi di kali dinten. Kali dinten. Griyane ibune teng mriki. Nggih. Oh, berarti niku mantune nggih Bu. Anak kula. Anake Nggih. sing bebayan nggih. Nggih. Oh, nggih. Jalar. Sing bayane niku asli mriki juga. Nggih tasih tulis RW. Single RW. RT. Berarti ku malah kebetulan banget ketemu orang. Ibu bayane nggih. Iya. RT RW. Tapi niku teng Kali Selang. Kali Selang, iya. Berarti desa Grenggeng Senap. luas banget nggih, Bu. Nggih. Nek tekan kula niki tekan Brangkal nggih, Bu. Nggih. Brangkal sing enten makam niku apa? Bisa baribin nggih. Napa kados iya. Pokoke Grenggeng niku atas Selang. Jarene teng lebaran wingi apa kapan niku? Pun sedo nggih, juru kuncine nggih. Nggih sanjange. Sanjange nggih, Bu. Iya. Kula habis silaturahmi terus malah ninggal niku. Seminggu kemudian. Nah, seminggu kemudian. Nek Gelunggung niku tasih mlebu Grenggeng. Grenggeng juga. Berarti luas juga Ibu. Tapi mboten saged kali motor nek lewat mriki nggih.
di kamu niku. Oh, lewat Nggih begitu oh, kan. lewat jembatan niku. Nggih. Oh, Dan jenengan betang montore kan. nggih motor kula pernah lewat teng mriki tapi mboten kuat kan. Oh, Sing nanjakan niku. nggih. Terus pindah motor lewat sing mriku kan anten musala nggih. Nggih. Nah, niku kula titipin teng mriku. Oh. Oh Ya iya. mungkin nek kumpul musola gitu niku sing tembusnya kan nggih. Tembung iya. Oh iya. Niku dicor. Kulo mengkal-mengkol. Mengkal-mengkol. Tapi teng mriki dereng dicor nggih. Sing dalan lewat mriki sing Glunggung. Nggih dereng. Dereng nggih. Sing teng alas. Biasanya kula lewat teng mriku diguguke anjing teng mriku, Bu. nggih. Teng jero ngomong ya, Bu. Nggih. Oh, Niku pateng. iku banteng. Tapi teng mriki enten apa jenenge? Koperasine apa napa arane, Bu? Ingen niki Nggih. yo wonten teng niku. Teng sing kilen apa? Apa Saking musola ngaler. aler? Nggih, lah mungkin Oh. sebelok. Berarti tiap-tiap kampung enten nggih? Nggih. Oh iya. Kulo kan biasanya lewat teng mriku masjid napa ya niku sing setana kunci nggih. Nggih. Nah niku enten juga enten apa koperasine nek tumbas teng mriku lebih murah gue. Oh, gandane berarti teng mriki juga enten. Niki masuke kampung napa, Bu? Dukuh napa? Mriki Nggih. tuku cengap. Dukuh Cengap. Bu. Nggih. Oh, kuburan Cengap berarti tasi Gerenggang. Makam cengap. Nggih, makam Cengap. Nggih. Iya, berarti tasi melu Gerenggang nggih, Bu. Nggih. Oh iya. Berarti luas juga niku. Ambak sareng mriki. Ambak 10 RW. 10 RW. Nggih. Tapi kulo dengar-dengar gisit pas pemilih bupati apa ketangkep niku, Bu. Nggih. Iya. Apa jeneng? Lurahe nggih sempet ya. Oh. Nggih, kulo boten. Oh, mboten iya. Kulo tiyang teng Linting boten. Mboten ngertos nggih ya. Nggih. Iya. Yang jeneng sami ini. Iya, kulo juga mboten ngertos. Kulo cuma krungu mawon. Iya. Niki damel apa griyane sapa niki, Bu? Iki Iya. sarangan gampun sami niku sami misa. Misa. Nggih, wonge sing manjen iki oh Satinem. Satina. Anak yang sami misa niku kalian Jombang putrane. Oh, teng mriku Tunggal Jakarta. Berarti niki omahnya kosong. Nggih, boten nenten menggene. Menggene. Nggih sami Iya. niki mana-mana pengerti. Berarti manggene teng ngandhep ngene ku ya. Nggih niku Oh. sampeyan Jombangé ambak. Oh, nggih nggih. Iki kulo malah mbek ngertos lewat Nah niku mriki. RW Sanga. Sanga, oh iya. Niki RW 8 Karo Wudo. Iki kulo sekali Bu sinten niku? Bu, iya, Bupati. Bu Parsina. Nggih. Nggih. Ya matur nuwun, Bu. Kulo pelan-pelan. Iya. Kulo mbak kaya ngertos dalan lewat mriki biasanya lewat dalan Sing niki. lurus niki. Iya, mboten apa jenenge? Niki musola kan apa masjid niku nggih. Nggih. Iya. Soleh. Dadi kulo mboten lewat mriki malah mboten ngertos. Oh, Ya ternyata ana dalan teng gang-gang mriki nggih. simpangan. Simpangan nggih. Iya. Berarti penduduk Gerenggang akeh sing gawene anyaman kaya niku anyaman pandan nggih, Bu. Iku damel napa arane, Bu? Complong. Complong nggih. Nggih. Nek topi nggih wonten. Complong. Niku biasanya Nek di kula diekspor napa mboten? nggih. Nggih. Nggih wonten sing niku nampung kan. Enten sing nampung apa sih jenenge arane sih ya? Sing cara juragan. Juragane enten. Juragane bapak sinten niku? Namine Namine Mas Yono. Mas Yono. Nggih. Putrane mantan slamet. Griyane kan balai desa edek nggih. Apa? Saking niki musola malah ngaler. Oh, musala mriki. Nggih, musola niku. Oh iya. Seler terus niku. Salah Bu. Iya niku kan enten warung nggih. Oh, Tanggul. warung. Oh, terus Ngadep tanggul. andap tanggul juga. Oh, nggih Tinggal nggih. di sana nampung. Slepen. Slepen iya. Slepen go. Slepen, kopi. Slepen go apa? Go nginang ya, Bu. Slepen. Iya. Anu nggih nopo lah sanjange. Sanjange. Warna-warni. Warni iya. Biasanya mbiyen kan
Selepen nggo nginang ya, Bu. Tapi saniki mboten nonton wong nginang. Iya, Ya kan sepi selepit sing kok ada ya. Pinang sing kok Iya. iki sanjane enggak ada apa Iya, ya ada amplop sanjane sanjangnya oh luar. amplop Niku nek di kan nonton juragane, kan juragane didol wong luar negeri nggih, Bu. nggih Teng negara pundi? Bune ngertos mboten? Mboten. Bukan di Jawa meng luar negeri nggih. Oh iya iya. Iya. Berarti UMKM wis mandiri nggih, Bu. Iya nggih. Ndarang niki wonten terane mboten kados niki. Yen Oh, kan niki sing carane pakai nampung seto itu Juragan iki carane putra. juragan sih. Mantan selamat. Omahe tasi kan warung meniku tasi ngeler maning nggih, Bu. Nggih, Ngeler kan nonton warung. warung ya, warung sing setunggal Bagio apa ya? Nggih, Pak Bagio nggih. nggih. Iya sing biasanya kula lewat ngeri itu disapa terus itu Pak Bagio. Iki dereng berarti kene niku Pak Bagio. Oh, Se etek tanggul lah, tanggul sempur. Biyen ini pas mepet tanggul. oh nggih nggih. Nggih nggih. Oh nggih nggih. Nggih matur nuwun Ibu. Laku-laku teng pegunungan kaya niki. Nggih nggih nggih. Iya, malah adem teng mriki, Bu. Nggih ya. Rumah kosong malah iya dadi kena angin nang dhuwur maning. Nggih. Ya monggo, Bu. Nggih, matur nuwun. Nah, teman-teman, itu ibunya. Jadi ibu kandung dari Ibu Bayan Grenggang di sini, teman-teman. Juga mereka membuat anyaman pandan, teman-teman. Mereka juga walaupun duitnya udah banyak perangkat desa gitu, teman-teman, tapi tetap mereka orang tuanya benar-benar ya namanya sibuk membuat kerajinan UMKM, nggak seperti para koruptor yang kerjanya enak-enak ya. Mudah-mudahan desa ini maju terus, teman-teman. Masya Allah, keren banget, sumpah. Jadi di sini ada kampung, saya baru pertama kali lewat sini, teman. Ini masuk Grenggang, ini masih desa Grenggang ternyata, teman-teman. Masya Allah, keren juga. Ini ada rumah satu lagi. Wow. Rumahnya di sini. Wow. Kayaknya begini, ada satu pohon besar, pohon apa itu? Ya kurang paham apa pohon beringin apa ya. Ini ada satu rumah lagi di sini. Kita lihat seperti apa keadaannya. Saya pikir ini desa Wonorejo ya, teman-teman. Tapi ternyata masih masuk desa Grenggang. Nah, ini teman-teman rumahnya. Oh. Bu, berarti mereka Ibu Bayan, Ibu. Ibu Bayan, Ibu Kaur apa bukan sih? Kaur ya? Oh, mboten. Mbak kayak ngertos kula lewat mriku, iya. Oh iya, malah ketemu karo kowe apa? Ibu kandungnya niku. Oh, Bapak. Ibu siapa? Ibu Parsinang ya? Oh iya. Kebetulan. Jalan gede kan kono tengah. Tapi dereng di aspal niku glunggung nggih. Oh ya sing mang glunggung. Iya. Ya pernah mboten niku apa pas musim udan kula lewat mriku becek banget, mboten motor mboten antarne sing lewat niku kan. Iya. Aduh banget mang dhuwure aduh banget. Iya.
Ya pernah juga, tapi mboten pernah lewat gang niki apa jalan-jalan terabasan mboten pernah. Atau di tanunaken apa Mas? Mboten. Wah, bisa. Mudah-mudahan Bom. Iya dadi tapi niki termasuk bagus juga Mong. Aku lewat mriki dereng di aspal siki lebaran wingi wis di aspal, wis digecor. Iya, lebaran. Ya November. Kulo lewat mriki niki kan pernah tahun wingi maning dereng di apa? Dicori ya. Wingi malah wis dicor malah bagus. Iya, swadaya ya. Bu, kudu dana desa, Bu. Iya. Maka kepengin dalamnya sing kepenak ya, kata-kata. Iya. Ya, kumpulan dalam lanare jani iki. Iya. Kirain aku mau wis mlebu Wonorejo tapi tes Grenggeng ya, Bu. Iya. Perbatasannya niki kuburan Cengap nggih. Ya, jalan pereng. Jalan Pereng. Jalan pereng mengono. Semeter sing wetan Tapi kulo pernah lewat arep lewat mriku enten gu. Kayu ya, Mas. Oh. Kulo pernah arep lewat mriku tapi enten guguk apa ya, Bu? Ya. Teng mriku ya. Guguk. Boleh sahabat kepiye. Kulo mboten ngerti iya. Dadi wah ora wani sidane lewat mriki. Iya. Banarjane ku. Banarja. Dolane Tanjung. Ibunya Wanarja. Oh iya. Kan itu kuburan kan ana jalan wetan. Niku sing niku kan uma sing mengisor niku kan enten uma setunggal niki. Sing nomor setunggal. Sing no sing oh sing Habib putrane. sing nomor setunggal niku biasanya sepi banget. Lah wong siji lunga kabeh boten nonton sing ditinggal. Berarti ibune sing manggone teng mriku sing nomor setunggal. Nomor tunggal nopone. Umahe kan enten nomor setunggal terus kali. PKD. Iya, Wetane anak si kali. kalin terus orang ana umah maning. Nah sing tapi umat subung. suwung. Mudane nek ajeng nyebut bantuan dadani jare umahe belangkat tapi udah liwat emang nek bocah sekolah tuh Oh, padahal iya. orang langka aja. aku mau teng mriku kan umah setunggal. Oke. Nah itu kayaknya kosong terus sering-seringnya mboten enten umah kan Jalan nang Baton. kerja. Jadi petane niki. Katanya niku. Peten maning nang malo. Kan watane maning kan gisit enten sing benerna apa jenenge? Sama. Gendeng. Oh ya betul. Yang naik gendeng. Bener nang Gisit pernah mlebu video juga. Kan enten niki sing menelakan omahe niki teng dhuwuran kan enten ibu-ibu sing ondan dua. tua tapi putih banget. Oh saya. Aku pernah ngobrol-ngobrol juga mlebu mong YouTube-ku. Viral juga dilalae. Joki ibune teng gunung kulitnya putih. Ya bule. Kayak bule. Mengaring video. Iya, pantas kan kula ngerti mulane pernah lewat mriku. Niku sing mengetan seperti kan. Iya, kayak bule. Ya niku anu liwat motor angel. Angel. Namun Oh. kepepet udah kuwi mbok dibantu dapetan wetan urung. Berarti ibune sing omah nomor kalih nggih. Iya. Kali. Keton tuh karing dulu niku. Iya. Sing kan nama siji. Udah Siji. kan dados RT 11 tahun. Oh, Dados ibune RT. Niku masih cilik. Iya. Yo niku seng bangsane Seng. Krusen. Nggih. Udah meteng mriku ramane kula sedikit pun teng alam barja. Dikubur teng mriki juga. Nggih. Kadang nggih. Dadi kandange biyen lagi surit niku kepengin ngon-ngon manganu mboten kerja Iya. pun sepuh ngingu sapine tiang. Dan Sapi ya wes gaduh kandang. Sing ora ngerti kae wong sugihan lumayan ra. Iya, omahe ngertine ngarepe enten omah ngadep-ngadepan kayak ulatare luas kayak gini. Tapi anu wong sugih jere sugih Mas Karang Saring itu lah Tangalor jenengan. Karang Saring gitu kan Cakaralam. Cakaralam kidul banget perbata. Iya, Karangsari mriki wetane Panjatan nggih. Iya. Ana Blater, Karangsari, Namek apa? Panjatan, Karangsari, Blater.
Iku Jenengan sak survei ni dalam. bot damel video Bu. Makanya lu dewekan. Dewek kan. Kok yang mlebu YouTube kok mana-mana menit seperti. Iya. Yang teleponan aja nang YouTube ya. Tapi ya kadang orang mboten ngertos lho wong-wonge. Iya. Ora pada apal karo itu 2 juta ngomongnya 2 juta konten kreator sing gawe kayak niki. Ya bingung juga. Ini Oh. jenengan nek urip tok. Kau udah nggih ketemu ibu niku apa Parsinang nggih Bu. Parcina. Ibu kandungnya Gua masuk hubungan hubungnya pada mati kabeh. niku berarti mang ganteng omahe sing wedon gitu. Sing lanang wong pundi niku? Wong ndi? Kali selang dulu paling dilungguh Kabupaten Grion. Oh, Kali Selang. Boten Kaya ratusan. anaknya nangis bae. Pasti nek kali ini. Boten ngertos. Betul kan buatan ngalor. Iya, pernah ngaler tapi enten griyo kali tok. Terus mengenai maning apa kah? Alas tok. Iya, alas tok. Jadi pengalaman. Kesel banget. Kita selalu manjat lah. Manjat Udah iya. lumayan nang gunung. Tukang laku ya. Kesel ya umum. Nggih iya. Aku petang wis main nang kene iki. Oh iya. Ya udah petang. Lan yang umai sih pada bolong bebek. Iya. Kulo lewat mriki sepi terus dilale enten ramen iki. Begitu enten niki ramen. Sana tol lantang mriki kita sing jero. Seru. Oh, Lepet Iya. pas lagi pada Tapi nek- udah menganang kemit ramen. tapi mboten serem, Bu. Tinggal teng mriki dhewekan. Boten aku boleh lah. Bagian Mungkin. Oh iya. Gisil aku lewat mriki pas bulan apa yo. Akeh apa sih jenenge tenggolet ya, apa? Sing morning nih. Bukan bahan bajing tapi apa? Kayak kumbang kayak gue apa? Iya. Tenggoret apa? Nih. Kareng pun. Kareng pun angkane rendah. Share iya. Oh. Mbon arep tengah 6 mbeke bali kula teng saking temetes. Ada kuburan. Kebane Kak. Kajak kae. Mboten kerton. Iya kebambung kayak mbok. Iya mboten kerton tapi warna-warna Mas. Malone Oh. batu de minggu dalot tok. tok tok. Kana jumlah toki barang ana sih. Oh. Apa dine udah nasi. Berarti Biar maning gerek keblak blak. Mani terbukurnya yang ngelu oh. terbukur. Berarti rame nek dalu ya. Suara. Rame ngoni. Di kuda mudane turu ingon-ingon kae dendene mate bisalo kok wedi wis. Kabane moni. Oh, nggih. Oh iya. Lah podo kae moni bae. Terusan ini apa tuh paling kebencangan kayak sih boncengan sahabat ya. Iya. Aduh saya sih tunggal kowe orang nangaring kae. Iya pun Bu, kula melamar-lamarin teng Bu. Iya. Oh. Arep mengidul niku Bu kayane. Balik ke tukana mengana mubeng. Kan ngidul niku enten alas nggih Bu. Gila. Betul ana alas. Dalane kuno main banget. Iya dalan waduh. Mendhuwur kan alas mendhuwur terus niku sing saking pundi kabun tengandhep teng musala musula. pinggir Pak Bagio ngertos. Oh, ring gone kae sero. Iya warung sing ana enten rambutane. Iya enten rambutane niku kan ana mengane enten musala. Pakeri. Iya. Niku nek kan enten omah kosong sebelah kiri nggih. Jenengan mriko. Mengana hutan terus kan Terusan kanan duki motor. motor iya. Tapi nek mendhuwur terus enten kampung juga. Kampung juga enten mboten. Wonten. Nonton masjid itu. Ya namun seorang jenengan masjid. Berarti mentoknya lewat mriki juga. Nggih. Oh, berarti kula mboten ngertos lewat kan alas mriku kula mudhun maning. Mboten ngertos. Alat sing umahe langkat teng mriku kadi teng mriku ngandhap. Nggih. Oh, Oh iya. itu jambekan jenengan. Iya, tapi nek menghadap mriki kula mboten wani wong ngenten guguk teng mriki kayane ya. Oh, niki lho, mene osang. Osang Mungkin medal sisi wetan. Iya, mene osang kan. Mene osang tapi kan duger. diuger.
Oh, Kadang ngitingon sing ana. kodong tinggal juga. Terus metes main sarpin iki ora duwe. Ora. Oh, nggih nggih. Nggih pun Bu, matur nuwun Bu. Iya. Oke lah teman-teman. Jadi itulah saya ngobrol dengan warga pribumi pedesaan Grenggeng teman-teman. Jadi ini perbatasan. Sini udah Wonorejo ya. Jadi mereka itu sebagian besar hampir tiap-tiap rumah itu mereka menganyam dengan anyaman pandan. Oke lah teman-teman, mungkin demikian ya info yang dapat saya bagikan tentang suasana kampung di pedesaan Grenggeng, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Kebumen. Terakhir nama saya Juan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.